Jebulane sindan iki pengen beksa. Pengen beksa. Pengen joget. Mula kula nyuwun kanthi sanget, coba saiki Mbak Yeni karo sapa kowe? Pak Sawego. Gandeng penontone yo adoh banget, adoh ora ketok ya to. Ora ketok mesake. Saiki ngadeg. Ora gebleh to. Cocok boten Mas Rek? Nah, para tamu cocok boten? Nah, ning anu wae. Ora sanggo gamelan. Dadi Wiraswara karo Swarawati ngadeg nganggo kendang jaipong tok. Yo. Yo Mbak ini. Alah ngadeg dhewe endah. Kaya mares. Nah, mesake lha iki nek pamundhut sing wingking mboten ketinggal Pak yo ngadeg dhewe ya mesake. Terkenal. Gilo nek ra percaya gilo. Layange gilo. Lho. Pak Dalan nyuwun sewu ingkang wingking mboten saged ngawuni ngani pesinden. Mila mbok kapureh jumeneng Pak Dalan nggih matur nuwun. Ra ketok. Napa sing nah. Sing mirsani mawon majeng. Huh? Sing mirsani majeng. Ya kana kebak ya. Yo, dituruti tak ketok jero-jero. Yo, dituruti mesake kok ya. Wis 100 tahun renek wayangan kok. Nah, oleh kok tak kate kule nyuting ae. Ya. Nganggo mic no, nganggo mic yo bisu. Ya, nganggo mic. Gone mari cicit banget yo anak. Wah. Kene mingsan ping sedah yo an padha wae. Yo, kendang jaipongan alon-alon wae. Mriku dereng adek, Bos. Non? Mriku dereng adek. Lali ngadek malah sampeyan wah. Yo Mbak Yeni. Ngatek delok kok. Ya ngatek karo nyanyi. Lah kene iku bali neh. Manis, manis. Manis bali neh. Yo. Alon ae tak klutak. Yo. Ayo ngatek sik. Yo. Yo, 1, 2, 3. Ayo. Opse, pokoknya dong ngadeg urung. Gamelane urung muni. Ya, Klo. Gege Pak, nggih sabar lah. Lah wong ndek sak mene ndak wong ngadeg, ngadeg niku padha wae lho. Sakniki pun kita dereng, wong dereng. Kon ngadeg neh, Mbak. Ngadeg neh, Mbak. Lah wonten mriku napa lho? Iya. Pon ketika ya? Pon. Sing dereng pripun lho jenengane? Oh ya kok sakmono ya ane kok. Lah sakmene mosok ora ketok. Lah iya. Yo. Yo saiki aku gamelan 1, 2, 3. Ayo.
meneng. Oh, kanggo ngibing. Iya. Oh. Kowe pancen manis. Gamelane mandek. Tambah manis yen ora gelem lambe. Yen mesem mesem minggu lima tu elok nani kaya bisa ngeruntuh ke jantungku. Tenane sampe yen pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mantep kong sing alim mas namine kempul ngalor ngidul sampean gawani kendul kembang mladi dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean seneng ing kudo pareng ngetrites dek ngayok Jakarta. Kowe tak manis dasare prasojo. Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang. Matur nuwun Mas Sawego karo Mbak Yeni pun lenggah endi lenggah. Ya Allah, alhamdulillah matur nuwun Mas Sawego. Wah, ngibik gini tok, tangane gini tok. Ning ya wis semu, wis apik, wis apik. Ya. Pun sarkas apa neh iki, sarkas? Pun utekne lakon. Bos, ya niki malah anu padha rek ngaturi ninga. Lakone ya dawa tenan, malah nyapa lakon telu kon ngrampungke sewengi.